tansah nombah kang piniji Pandawasa sikra bidal undang wadya polomangku rumah kang para wadya kang rantu dawuhi tan ana kang samya kantun amung nenggo bende Opa! Eu tô foi! nalika samono ya sang Adipati Bandung Bandawa perang yudha kalawan Prabu Boko ya sang Prabu Bupala kang awujud yarsa dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula angkan kula lamun tresna latan kendhat saking sapa tarewangi kapadendi laire tresna kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyarisi samono ing alas wono segara
di perang Bratayuda. Salah sawijining ya sang Bandung Bandawasa putra Ratu ana ing nalika samana sang binagus ya sang Jaka Bandung mati gedhak perang marang kraton Blamang ngupati sang Prabu Baka ya sang Prabu Gupala Woi Baka Maduwa sira tanding yudha marang aku tanding ana aku Bandung Bandawasa siyaga ing gati Parwadya Bala Hopa yo oi ayo woi Baka maju marang tanding yudha marang ingsun Ojo umpetan Baka Ojo dadi pengecut kowe Baka siyaga tanggaping Sasmata Parwadya Bala prajurit sang Prabu Baka mapak laju lampahe Bandung Bandawasa kabeh para prajurit ocar kadir kalang kabeh What? Ayo maju tanding marang ingsun. Aja siji Baka. Nalika samana Prabu Baka tekaning rena mati ana ing astane Bandung Bandawasa. Ya sang Prabu Gupala tekane mati dening aku kowe Gupala. Baka. Woi. Ocar kacer kalang kabut
bumi horek bumi hamosus hamosus listu kalika sampun ana daya pangaribawaning Aji sektining Bandung Bondowoso ya Aji Bondowoso. Woi. Wah. Mati kowe boko. Mati kowe Gupala, mati ana tangan ingsun. Kraton Prambanan dadi jaman. Nalika samono ana sajroning taman Kaputren Sang Hyahayu Rara Jonggrang awan giyo alung marang para dahyang Dumadaan jumendel Sang Bandung Bondowoso krungu kabar yen to pun Kakang Prabu Gupala wis tekaning pati Rara Jonggrang adus tangis wih adalah ana wanita kang sulistya ing wangi sapa jenengmu aku Jonggrang sapa kowe aku lanange jagat ya Sang Bandung Bondowoso Ratumu Prabu Gupala wis tekaning pati. Wis tak pateni ana tanganing Alaswana Segara. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ora sudi. Abopati marang kakangku Prabu Gupala. Kowe bakal tak percaya, kowe bakal tak pateni. Piye? Kowe wani marang aku tanding ngono. Iyo. Woi, yo. Wah. Aku seneng yen ana wanita sing kaya ngene. Manuta sira tak boyong. Tak dadekke garwaning sut tak dadekke putri boyongan Jonggrang. Ora sudi Bandung. Ayo, dasar wanita keparot. Ora manut bakal tak rudo paripeksa. Maluto ora sudi Bandung. Aku iso gelem dadi garwamu yen to kowe iso nyebadani apa kang dadi beban aku. Piye? Kowe duwe bebono Jonggrang? Apa kang dadi bebanmu? Bakal tak sebadani. Aku njaluk candhi 1000. Ing wektu sewengi kowe kudu bisa nyembadani. Enten ana Jonggrang bakal tak sebadani apa kang dadi bebanmu. Ing kono Bandung Bondowoso, amatek Aji Bondowoso.
ngundang para wadya bala kang datan kasat moko ayento candi sewu yo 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 yo
lupa wong mati ora lupa yen lupa medani bocah yen urip oleh duwe
nalika samono sang Bandung Bondowoso lagya semedi hanyipta candhi cacah sewu pangrit Purwadya bala kang datang kasatmot bumi hamba seselis bumi peteng dedet leli mengangkena daya panganibawane sang Bandung Bondowoso ana ing tengahing wengi Rara Jonggrang bingung kowe Jonggrang Bandung Bondowoso iki tekan wayahing fajar wis padhang jagat padhang nanging kowe gurung bisa jembatan tangi Bandung Jonggrang nalika samono Rara Jonggrang gugurke anggen lira Bandung Bondowoso sek Jonggrang waspadana Jonggrang apa kang dadi bebanamu tak sembadani candhi cacah sewu wis dumat mula saiki kowe manungsa tak boyong dadi garwa ora iso Bandung aku ora percaya yen candhimu kowe wis cacah sewu ning sisih kiwa kuwi kaya ana candhi 400 sisih tengen 400 kabeh ki ana 800 candhi Bandung ana ing sisih dhuwur kaya ana cacah candhi 100 ana ing sebecih ngisor ana cacah candhi 99 yen kaya mengkono Bandung kurang siji candhi kang tak suwun piye Jonggrang licik wanita keparat Jonggrang iki isih ana tengahing wengi nanging kowe wis gugurke anggenku semedi hup manuta Jonggrang ora iso ora gelem parat parat kowe Jonggrang iya kowe wanita sing keparat yen pancen kaya mangkono Jonggrang tak sembadani apa kang dadi bebanamu kowe kang dadi genepe candhi sewu Jonggrang sanalika Rara Jonggrang kasabda dadi Jonggrang Jonggrang